palay tapi ini palay. Dapat Semribut. ito ko yo. Kamu punya foto WhatsApp kita? Aku punya. Di sini kapan kenangan? Iya, bener ngarep lagi. Kayak mau teguhan mau lho. Dunia api. Oh, no teguhan mau. Pikirku yang ngarepe teguhan iki lho, dari teguhan. Teguhan sebelah kono. Ya yuk kecil anu tekan satu dusun tempel lor desa Teguhan ya. Bisa ngaku. Kono langgare kok. Iya, aku jembatan kono lho. Walah, terang. Kayak angin kok. Wah, Poso lah kono rene. Iya. dolen. Akbar. Iki saiki ana iki kok. Marine sekel kok mange. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo aturan kesasar meneng. Kono mocok kon dhewe lho. Ayo. Home to rumah Ngawi. Home to rumah Ngawi. Walo ya Bu ya. Wah, sak meneh-meneh lho. Lah kae anu dikek kae rada. Dek wengking napa niki Mbah sing wengking Mbah? Iki belo ora nang apa-apane. Termanten ngeten iki. Saniki kan wis padha beton-betonan. Ngadose ngeten wah susah. Nah, ndi kan niku? Omahe sae nang nomor kantuk. Nggih. Rono. Pakai sandal kok ngerucuk. Halo Mbak. Oh, memanggil. Apa? Ya. Nanti. Oke. OMG aku sendiri yang nggak pakai sandal ya. Masya Allah subhanallah. Kui barongan. Ini pekarangan belakangnya Mbah di Ngawi. Belakangnya Mbah itu ada sawah. Masya Allah anginnya ya Allah. Di tempat kalian ada yang kayak gini? Masya Allah. Cantik banget. Nandi. Iki dalan pinggir, ora iki Tegalan, dalan pinggir Tegalan.
Iki Oma Ngawi. Tuh, Oma Ngawi. Iki Simbah. Ada Marvel. Marvelnya gambar. Apa, Nduk? Orot kodol merip anu apa rambutnya, Masya Allah. Tuh. Ini rumah Ngawi. Kita mau makan. Kamarnya Mas Family mam na kina. Piringi Pami. Iya, Mas Pami sih ya. Mas makan enggak? Nggih. Enggak, korban yang mulia ini. Lah kok gak nyambung lho. Iki apa nyambungnya anu? Tanya kok tabrak lari. Nanti nyalakan coba. Loh kok mandek lho? Gak kuat ngengkel iku.